Kula aturi ndikaken kemawon wahyu menika badhe mandhap wonten pundi? Jalaran saben-saben dewa badhe maringaken kanugrahan awit pambudidayanipun Angger Kresna satemah ingkang nampi yoga kula para Pandhawa Janaka Nakula Sedewa Werkudara Abimanyu menika nampi kanugrahan panyuwunipun Purbaka namung dalu menika kemawon tumuruning wahyu dalu menika kemawon nggih awit menika sampun pinusi kepanging Hyang Widimasa menawi dalu menika pancen dewa badhe maringaken tumuruning wahyu mboten kok Bratayuda menika mboten ning tumuruning wahyu lha nggih monggo nggih mesaken yoga kula nggih Duryudana dasaripun adren tur inggih cukeng kepengin sanget nggih kanugrahaning Bathara Wahyu Panca Darma yen wonten syarat-syaratipun menapa yen upami wonten wujud sesaji utawi wilujengan wujudipun menapa borongan Purbaka nggih nderek ragatipun pinten boten badhe nyawis kula boten badhe ngenyang ingkang baken borongan kemawon langkung sekeca langkung prayogi lah menika nggih menika monggo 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 Bangka Prabu Baladewa lan Bapa Durna ya beda pundi nggih Panjenengan Jawaka menika badhe maringaken kanugrahan wahyu Panca Darma menika wujudipun piwucal pisan tumrap ingkang asta pangwaos alit menika lurah adinipun Nalindra iya pramila sak mangke mboten gampil titah nampi kanugrahan menika kejawi ingkang saged memper mubaling hawa nafsu saged memper ubaling hawa nafsu muga-muga mengiki pun kakek ora murka muga-muga pun kakek ora nesu jupuk lawan ngendikan Yai Prabu supaya memperkamurkaning pun kakek muga-muga bisa nglakoni lan kuat pun kakek ing Mandura mboten namung menika kedadipun tindakan kanthi lampah sesirih tapa tirakat ngenturaken teteki nglampahi tapa brata brata kuwi laku tapa ki wiyaga laku ning wiyaga yen wong laku ning wiyaga pun kakek mbok menawa iso nglakoni laku ning tapa tirakat pun kakek kuat ora jar ora nunjuk inggih nek mung ora jar ora nunjuk kuwi pun kakek isih kecundang kuat lakoni mboten namung segadaran kalian guling kalebet moper ubaling hawa nafsu ora bakal nesu ora bakal murka bengi dadi perkawis kamurkan menika nafsu menika wonten sekawan perkawis petak abrit jene lan semeng mutmainah amarah supiyah alwamah yen kamurkan menika dunungipun nafsu amarah werninipun abrit panyuwun kula mboten namung menika ingkang dipun kendhaleni terus nafsu sing diwujudipun menika ingkang jene utawi kuning naminipun supiyah menika kepenginan alon ora busa-busu terus penting gak medhen-medhen iki malah boleh nyambut gawe malah kapur piye ayo bacut ingkang werni jene utawi kuning menika nafsu supiyah wujudipun kepenginan kaku godhanipun putri yen putri godhanipun kaku menika kedadipun kendhaleni muga-muga bisa ora carem ora kumpul karo garwa kasinggihan carem karo garwa ora dikeparingke mboten dipun keparingaken lah nek karo wong liya upama karo wong liya lah menika menapa malih kalian garwanipun piyambak mboten dipun keparingaken menapa malih kalian wanita sanesipun ing garwa menika dados amisanipun agami waduh nah itu rada repot sedina rong dina kuat telung dina kuat lah nek seminggu pepetan paningalipun kakang yen nganti getih munggah buntel ana mestakanipun kakang piye yen nganti boleh diwo terus geblak paman dono dadi pundi mongko ing minggah menika naminipun banyu suci mongko yen banyu suci menika kedadipun medalaken yen mboten dados penyakit mesaken blahi ya kantun kiat menapa mboten saga menapa mboten yo nak sagu menawi saga monggo nyuwun dhateng sing Gusti nggih hakarya luka mugi saged nampi kanugrahaning Hyang Widiwasa dideng sroning pananggilan
Wadogong tano nyabowo kapraban sang nalindra tama mangu kahuningan lerwu sing duka cipta lera budi mandono raras lera budi mandono raras dijung jeroning panganggilan mangkono kata-kata pangandikanipun nata Ratu Prabu Sri Bathara Kresna jroning papatan agung dereng wonten ing nganjil pangandikanipun wong tansah diya ewaya ing pambudi kocapa yen minangka durung nganti abang ngen keca dereng nganti asat nggih nyutuku dek Bantala katungka geger masih banjaba kaya gabah den pinteri kaya sapu pedhot saka suwe sumengka-sengka pataning satria Randu Bala Raden Antasena ingkang longok jroning Pancaniti dadi singak ing satunggal nyambi kanca dalan dalan ana dayo gilar-gilar okeh leluhur sing padha sumari monggo mundhang kaunang-unang rampung ing negara Ndorati kalebu negara Ngamarta lan sakiwa tenenin okeh sing padha ngalebaka sopan ana negara Ndorowati